Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi asma'in. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Halaman 1128. Doa yang ke-20. Bismillahirrahmanirrahim. Kama qala Ilahi kaifa yustadallu alaik bima huwa fi wujudihi muftaqirun ilaik ayakunu li ghairika minad duhuri ma laisa laka hatta yakuna huwal mubhira laka mata rikta hatta tahtaja ila dalilin yadullu alaik bamata ba'utta hatta takunal afaru yallati tusilu ilaik. Ilahi duh pangeran kula kaifa halih kaya apa kados pundi yustadallu dialap dalil alaika ing atase panjenengan apa bima perkara perkawis huwa kang utawi ma piwujudi ing dalam wujude ma ai subutihi tegese tetepe ma wa tahaqquqihi lan dadi nyatane ma kharijan halih metu halih muncul iku muftaqirun betahaken ilaika dumateng panjenengan bahwa utawi ma ikwal mukawwanatu pira-pira makhluk bainaha mongko setuhune mukawwanat fi dzatiha ing dalem date mukawwanat iku adamun mahdun ora ana kang murni kama kaya dene keterangan maro kang wis kliwat apa ma ayakunu ana ta ana menapa wonten diwairika iku keduwe liyane panjenengan minaduri saking pertelo upama barang laisa kang ora ana upama iku laka keduwe panjenengan hatta yakuna sehingga ana hingga wonten apa ma waya ma ikwal mudhira kang bertelaaken laka maring panjenengan fa inna dalila mongko setuhune dalil
iku yakunu ana apa dalil iku adharo luwih pertelo mina madruli katimbang ingkang den dalili hatta yustandalla sehingga digawe dalil bihi apa bihi dalil alaihi ngatasi madlul Fasabun nadhari moko utawi wong kang anduweni nadhar wong kang duweni angen-angen wal istidlali lan ngalap dalil iku haluhum utawi tingkae ashabun nadhar iku qabihun Allah binisbati kelawan dibangsaaken ila ashabi syuhud maring pira-pira wong kang anduweni penyawangan ati wal iyani lan nyataaken wa yuqalu lan diucapaken lahum maring ashabun nadhar apa awamu pira-pira wong umum binisbati kelawan dibangsaaken lahum maring ashabi syuhud kama kaya dene barang takodama kang wis dhisik apa ma inda qoli ing dalem nalikane dawi musannif syattana ma bainaman yastadillu bihi wa man yastadillu alaihi syatana abduh banget apa ma barang bainaman ing dalam antane wong yastadillu bihi kang amrih dalil sapa men bihi kelawan Allah ing atase makhluk wa man lan wong yastadilu kang ngalap dalil sapa men kelawan makhluk alaihi ngatasi Allah sumataraka mongko kali-kali ningkataken sapa musannif finafil istidlal ing dalem nafeaken ngalap dalil biqalihi kelawan dawe musannif mata ripta ing dalem mangsa kapan ripta samar sapa panjenengan hatta tahtaja singgo hajat sapa pengen ila dalilin maring dalil ya dulu kamu tuaken apa dalil alaika ing ngatasi panjenengan wa matalan mongso kapan bauta tebih sapa panjenengan hatta takuna sehingga wonten sehingga ana apa al asaru pira-pira asar makhluk ail mukawwanatu tegese pira-pira makhluk ya yo asar iku allati perkara tu silo kang nekaaken apa lati ilaika dumateng panjenengan ai ila ma'rifatika tegese ngaweruhi panjenengan walidha lan krana iki kala matur sapa muridun siji murid lisafihi maring gurune murid ya ustadu duh guru kula aina Allah wonten pundi iku wonten pundi Allah utawi Allah kula dawuh sapa sayyidhu waihaka cilaka sapa sira Bahayut lapu ana toh disupreh tegese digoleki
ma'al aini ing dalem sartane nyoto apa aina lafat aina. Tuhanku, bagaimana dapat dijadikan dalil untuk menunjukkan padamu sesuatu yang dalam wujudnya membutuhkan kepadamu. Apakah ada sesuatu yang lebih terang daripadamu sehingga ia dapat menjelaskan engkau? Bilakah engkau ghaib, artinya tidak ada, sehingga dibutuhkan petunjuk yang dapat menunjukkan padamu? Dan bilakah engkau jauh sehingga alam ini dapat menyampaikan padamu atau dapat mendekatkan kepadamu? Para bapak, para ibu, soal ma'rifat Allah, soal mengenali Allah, niku enten kalane mengenali namung sebatas mengerti. Nomor kalih mengenali sebatas melihat. Mengenali, kenal dalam bahasa Arab iku ma'rifat. Ma'rifat maring Allah niku para bapak enten sing sebatas ngerti, badane ngerti percaya. Enten ingkang sampai dumugi melihat. Melihat niku nyawang. Kalih-kalih niki sampun dumugi makom ihsan. Makom ihsan. Nalika Malaikat Jibril alaihi salam iki rawuh wonten tengah-tengah jamaah para sahabat lan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat Jibril takon siji masalah Islam. Nomor kalih malaikat Jibril takon masalah iman. Nomor 3 malaikat Jibril takon masalah ihsan. Nomor 1 malaikat Jibril takon masalah
as-sa'ah, kiamat. Berbapak malaikat Jibril takon mboten berarti malaikat Jibril gak ngerti. Tapi malaikat Jibril nggawa ajaran Islam, ajaran agama saking Allah Subhanahu wa taala. Dengan cara takon. Nggih. Sawise dijawab kanjeng Nabi, malaikat Jibril kondo kamu benar. Nalika malaikat Jibril takon soal Islam. Jawabane kanjeng Nabi, Islam iku yo syahadat, salat, poso, zakat, haji. Ringkese ngoten. Dan dijawab malaikat Jibril dawuh sadaqta, kamu benar. Niki ajaran sing modele sipate takon. Terus takon bab iman. Imanku percaya ning Gusti Allah, percaya ning malaikat, percaya kitab-kitab, percaya Rasul, percaya dina kiamat, percaya takdir, baik maupun buruk. Malaikat Jibril jawab sadaqta, kamu benar. Terus sing nomor 3 takon ihsan iku apa? Jabe Nabi anta budallah ka'annaka tarah. Iku nalikane siliramu ibadah maring Allah koyok-koyok weruh. Fa in lam takun tara fa innahu yarak. Nek awakmu ora bisa ibadah koyok-koyok weruh Gusti Allah, ngertenono Allah mirsani awakmu. Sing pertama anta budallah ka'annaka tara niku makome jenenge makom syuhud nggih. Makome makom syuhud. Makom niku derajat kedudukan. Niki mun kedudukan syuhud tegese mun saged nyawang Allah. Nyawang Allah niki mboten kalih mata kepala tapi kalian mata hati. Mboten saged nyawang Allah dengan mata kepala nalika tiyang tasih gesang. Kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nalikane Mi'raj. Niki pendapat saking Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bapak Bapak, banjur tingkatan sing nomor kalih, nek awakmu ibadah ora bisa koyok-koyok nyawang Allah, ngertiyo Allah mirsani sliramu. Niki jenenge makom muraqabah. Makom muraqabah. Muraqabah ku artine selalu ingat Allah. Selalu ingat Allah, melihat kepada Allah, kalih-kalih niki disebut makom ihsan. Makom ihsan. Para bapak tiyang ingkang tasih makom muraqabah iku disebut ahlul hijab. Ahlul hijab niku mata hati masih ketutupan, dereng mampu melihat Allah.
Ahlu hijab niki disebut ahlun nazar. Ahlu nazar niku piyambake tasih angen-angen golek petunjuk untuk meyakini bahwa Allah selalu melihat. Bapak ahlu nazar. Di ahlu nazar, ahlul istidlal niku tasih nggih diarani ahlul hijab. Ahlul hijab ku wong sing mata hati masih tertutup, belum mampu melihat zat Allah. Para bapak, tiang niki ugi disebut ahlil muraqabah. Ahli muraqabah ku orang-orang yang selalu ingat bahwa Allah melihat kepada mereka. Para bapak biyen nate kula aturaken panjenengan supaya saged muraqabah ilallah niki kudu latihan. Biyen kula aturaken enten Syekh Sahal bin Abdillah At-Tustari mulai saking umur 3 tahun kalih pamane, yakni adike ibuke. Paman saking ibu niku mun melatih. Isi umur 3 tahun wis dilatih kongkon muni nggih. Allahu ma'i. Allahu ma'i. Allahu ma'i. Kengken muni ngoten terus artine Allah bersama aku. Allah bersama aku. Allah bersama aku. Tambah sekian tahun ditambahi maneh kongkon muni Allahu nadhirun ilayya. Allahu nadhirun ilayya. Allahu nadhirun ilayya. Allah selalu memandang aku. Allah selalu memandang aku. Pun terus dilatih. Akhirnya ditambahi maneh Allahu syahidi. Allahu syahidi. Allahu syahidi. Allah menyaksikan aku. Allah menyaksikan aku. Para bapak, bareng Sahal bin Abdillah At-Tustari niki pun balik. Niki pun masuk ning jerone ati. Nalika tasih bocah niki cukup ning lesan. Bareng pun balik niku meresap teng ati bahwasanya Allah menyertai. Allah selalu melihat. Allah selalu menyaksikan niku terus sampai setiap ningali makhluk Allah eling Allah, ningali makhluk Allah eling Allah, ningali makhluk Allah eling Allah, ngoten terus. Para bapak niki latihane supaya bisa muraqabah, supaya bisa selalu ingat Allah, selalu ingat Allah. Para bapak wong samangsa kula aturaken jenengan untuk latihan niki. Sedaya makhluke Gusti Allah ku saged dadi kontak. Kontak kaya kunci kontak untuk menghidupi mesin. Wabeh makhluk Gusti Allah saged dadi kontak untuk bisa mengingat Allah supaya ati niki urip. Urip saged eling Allah. Jadi kita nyawang padang niki saged dadi kontak sing gawe sinar ku apa?
Allah. Mataku iso ndelok, bisa ndelok niku saged dadi kontak eling Allah. Kupingku krungu dadi kontak sing paring krungu Allah. Irungku mambu saged dadi kontak sing maringi mambu Allah. Tanganku iso bergerak, bisa menulis, bisa nggawa kitab. Sing maringi saged bergerak niki Allah. Sikilku bisa melangkah, sing maringi Allah. Niku sedaya iku dados kontak untuk ingat Allah. Wong Bapak, niki nek selalu para bapak kita gunakan. Niki kita niku saged meningkat dhateng makom muraqabah, sampun makom ihsan. Nggih. Para bapak, nek selalu kita gunakan. Setiap kita niku dahar kok krasa legi, nggih. Kok ana rasa legi ku sebab apa? Iki ana unsur gula. Banjur rasane legi. Sing gawe rasa legi ku sapa? Allah. Terus aku ngombe wedan iku bisa ngrasa legi, bisa ngrasaku sing paring sapa? Allah. Setiap mangan merica, mangan lombok krasa pedes. Niku sedaya iku dadi kontak sak temene. Nggih. Dadi kontak. Kula bapak niki jenenge tiyang sing tasih ahlul istidlal. Nggih. Wong sing isih golek petunjuk. Golek petunjuk untuk menuju kepada pengertian tentang Allah. Niki para bapak nggih jenenge makrifat nggih. Tentang masih cukup sebatas mengerti. Ya, dereng sampai dumugi nyawang. Nek kapane nyawang Gusti Allah wis gak perlu petunjuk. Nggih. Mboten perlu petunjuk wis nyawang kok golek petunjuk. Para bapak umpamane tiyang niku pengen weruh Ka'bah sing dadi kiblatku nang ndi. Ka'bah sing dadi kiblatku nang ndi. Padahal kula njenengan niku tasih dereng saged mripate nyawang plong sampai Ka'bah niku dereng saged. Nggih. Niki mesti isih golek petunjuk. Ka'bah ku ning kono, iku golek petunjuk. Golek petunjuk niku ana kalane nganggo ilmu falak. Gunakaken rubuk. Nggih. Rubuk ku jenenge anu Pak. Jenenge alat. Ana kalane nganggo kompas. Lah kula jenengan niku ngalap dalil, ngalap petunjuk nganggo kompas untuk apa? Untuk sekedar mengerti Ka'bah itu di mana. Nggih. Dereng saged kompas iku nggih untuk petunjuk melihat Ka'bah mboten saged. Nggih. Jangan nek ndamel kompas batu haji oleh nggih hadiah oleh-oleh saka haji kompas. Kadang kompas ku koyok jam saku ngoten disai ana kompas niku teng sajadah ditemplekno. Iku kompas niku jenenge dalil. Nggih. Dalil petunjuk untuk mengerti bahwa kiblat di sana. Niki mboten saged nuduhno ndelok kiblat mboten saged. Nggih. Ndelok Ka'bah mboten saged. Namung nggih sebatas mengerti bahwa Ka'bah itu di sana. Iki gunakno petunjuk. Para bapak nggih.
Niki petunjuk. Terus nek jenengan haji, enten petunjuk malih lebih dekat kepada Ka'bah. Petunjuke piye? Ya, pertama ke bandara Surabaya. Bareng ngoten numpak kapal terbang terus mudhun nggih ning bandara King Abdul Aziz Jeddah. Namun dugi Jeddah niku nganggo nggih kendaraan darat. Kendaraan darat napa? Ya mungkin bis, mungkin sedan, nggih, mungkin taksi. Nah niku supir niku mesti butuhne petunjuk. Enten plan penduduk jalan Mekah, ngoten. Bengenten perapatan malih, nggih nek mboten nyawang petunjuk kesasar Mekah. Niki jenenge dalil. Nggih dalil. Dalil. Para bapak nek mun dumugi kota Mekah niku nggih ruwet para bapak. Ruwet. Ya kudu tetap memperhatikan pelang petunjuk. Mekah. Bareng ngoten mengke mun dugi kota Mekah Masjidil Haram. Enten petunjuk Masjidil Haram. Nek mun mlebu dumateng kawasan Masjidil Haram niku nggih dereng ningali Ka'bah. Dereng ningali. Mengke nek mlebu napa liwat napa Babu Salam. Napa mlebu niku liwat Babu Syaibah. Napa mlebu niku liwat napa jenenge Malik Fahad nggih. Nek mlebu belen terus ndelok Ka'bah. Nek wis nyawang Ka'bah napa sampean butuh petunjuk? Non? Nek wis nyawang Ka'bah napa butuh pelang petunjuk? Boten. Nggih. Nek wis nyawang Ka'bah, nggih, petunjuke yo Ka'bah sing disawang niku. Nek mun ndelok dhewe Ka'bah, ora usah takon Ka'bah di mana. Apa itu? Mboten usah wis weruh kok. Takon di mana. Niki petunjuk nggih Ka'bah niku yiku Ka'bah. Bapak wis gak perlu petunjuk maneh. Nek wis weruh wis gak perlu petunjuk. Kalau masih sekedar mengerti, nah niki butuh petunjuk. Nih para bapak, menawi tiang-tiang niku tasih dereng melihat Allah, dereng mengerti tentang Allah. Carane makrifatilah nopo? Yo angen-angen petunjuk niku didhawaken wonten Al-Qur'an nggih. Wonten surat Fusilat ayat 53. Sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahul haqq. Surat Fusilat ayat 53. Sanurihim bakal meruhaken sapa ingsun Allah. Him ing menungso. Menungsoku bakal tak wuruhno ayatina ing tanda-tanda kekuasaan ingsun. Tanda-tanda kekuasaan ingsun, tanda-tanda keberadaan ingsun. Tak weruhno fil afaq ning perjajahan langit. Jajahan langit. Niku kapane durung ngerti tentang Allah, urung paham tentang Allah, ya diduno tanda-tanda wujudi Allah, tanda-tanda kekuasaan Allah. Ayo padha ndangak ndelok langit. Iku ana matahari,
Matahari terbenam bermunculan ketok bulan. Jadi ketok bintang. Ana bintang sing ketok gedhe, ana sing ketok cilik. Sakmono kae sing jenenge kawakib. Kawakib niku planet-planet. Nggih. Planet niku enten planet Komar, rembulan. Enten planet Syams, matahari. Enten planet Ardu, bumi. Enten planet Najm, bintang. Nggih. Kawakib niku planet-planet. Nggih. Ora Bapak, nek disebut najm lintang. Nggih. Nek disebut komar bulan. Nek disebut ardun bumi. Disebut samsun matahari. Mbuh iku bintang, mbuh iku bumi, mbuh iku bulan, ku jenenge kabeh planet. Dituduhno ning afak perjajan langit ana bulan, ana matahari. Iki wis melaku wis pirang juta tahun. Kok gak tahu tabrakan. Lintang iku pirang-pirang bertaburan, ora Bapak. Padahal menungso niku nek bertaburan mloya-mlayu kono panik niku saged tabrakan. Nggih. Tabrakan satu sama lain. Kula niki lintangku mlaku ket ben gak tahu tabrakan. Namun mawon melihat dari ilmiah kata mereka ahli perbintangan, ini besok tanggal sekian bulan sekian ini dan ini akan tabrakan, maka akan terjadi nggih, fenomena yang dahsyat di bumi ini. Nyatane ya ora. Nggih. Nggih mboten. Nyatane ya ora. Nah, kalau Bapak nek ningali niki itu sing gawe sinar padang lintang sing banget puwadange matahari sing di bawahnya namanya bulan iki mosok ya ana-ana dhewe rak ya ora. Nggih. Mesti ana sing nganakno, mesti ana sing gawe. Lah sing gawe ku mesti kuasane mutlak. Mesti duwe kehendak, mesti duwe kemampuan. Lah kira-kira sapa ya? Kira-kira sapa? Ya sing ora padha ambek sing digawe. Nggih. Padahal niki jeneng ahli nador, ahli berpikir, ahli istidlal. Mencari nggih pengenalan Allah yang sebatas mengerti. Bulai terus. Bapak. Iki mesti ora padha mbek sing gawe. Sing gawe ambek sing digawe ku mesti gak padha. Apa-apane mesti gak padha. Bentuke ya ora padha, sipate ya ora padha. Nggih. Para Bapak, cara upama rasane ya ora padha. Bu. Oh. Sama iso gawe roti. Lha sampean gawe roti terus rupa sampean padha mbek roti ra dipangan wong. Mboten padha. Enten wong gawe kelanting, mosok kelet kaya kelanting ngono. Nggih wong gawe gethuk, mosok rupane kaya gethuk. Nggih mboten, bentuke ora kaya gethuk. Warnane ora kaya gethuk, sipate gak kaya gethuk, rasane ya gak kaya gethuk. Nek padha lha kok ya dimplok wong. Iki terus dicari sing gawe iki sapa? Ya sing ora padha ambek sing digawe. Nek sing digawe ku kenek didelok meripat. Nek sing gawe mesti gak kenek didelok. Nek sing digawe srengenge ku bentuke bunder, sing gawe mesti ora bunder. Nggih. Terus Bapak, nek sing digawe ku metu sorote, sing gawe mesti ora metu sorote. Nggih.
Nek sing digawe matahari ku mlaku pindah-pindah, sing gawe mesti ora pindah-pindah. Terus niku nadur istidlal. Nggih. Akhire nek wis mentok baru nek ngono sing gawe ku zat sing wajib wujude, sing berkuasa mutlak, sing duwe kehendak dan kemampuan. Niku sik digoleki terus mangke teng buri-buri sumerep asmane Allah. Katemene Mbak ambek ahli filsafat biyen pun ngerti niku. Zat yang lebih tinggi niku mengerti. Jenenge Plato, jenenge Aristoteles niku pun ngerti. Ada zat yang lebih tinggi, zat yang lebih berkuasa, zat yang lebih kekal. Namun mawon waktu niku dereng ngerti namanya siapa. Nggih. Akhir-akhir bareng pun muncul Islam, para bapak nggih, namanya Allah. Nggih. Setelah mengenali Rasul, Rasul mengenalkan nama, kenal kalih Nabi, Nabi mengenalkan nama. Niki para bapak jenenge ahli istidlal, ahli nazar, ahli angen-angen. Ya akhirnya kenal kalih Gusti Allah, tapi kenalnya masih sebatas pengertian dan keyakinan. Niki dereng sampai nyawang dereng. Bapak pertama niki apa seneng afat. Iki ada tanda-tanda wujudi Allah, tanda-tanda kekuasaane Gusti Allah. Bafi anfusihim, di samping wonten afak perjajan langit juga fi anfusihim, di dalam diri mereka sendiri. Diri mereka sendiri. Nek niki mun dinadzur diangen-angen hatta yatabayyana lahum annahul haq, sehingga menjadi jelas bahwa Allah adalah hak, nyata adanya. Allah itu nyata kuasanya, baru nanti mengerti. Nah, para bapak wong sing angen-angen iki bagus. Iki nek terus mengke kangge ingat terus makin meningkat sampai makom muraqabah. Jenenge pun makom ihsan. Nggih. Nah, para bapak, makhluk Gusti Allah sing paling parek ambek menungso yo awake dhewe. Paling parek awake dhewe. Nggih. Sing waduh ya apa sing tung perjajan langit niku niki butuh ilmu. Jenenge ilmu astronomi. Nggih. Untuk mengerti dirinya niki nggih butuh ilmu, sing paling cedhek niku nggih butuh ilmu. Terus bapak ana wong nggih. Niku jarene ya ngerti ning awake, aku weruh ning awakku dhewe weruh. Dawe kanjene man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Sapa sing bisa mengenali dirinya, maka bisa mengenali Allah. Sapa sing makrifat awake dhewe, makrifat ning Gusti Allah. Terus akhire ngaku-ngaku aku wis makrifat Gusti Allah. Para bapak, rata-rata wong nggih muni weruh awake ku sebatas jasmani. Durung ngerteni rohani, durung ngerti. Nggih, sebatas jasmani. Awakmu kok ngaku kenal mbek awakmu ku apa? Nggih. Ya aku kenal iki rak tangan. Berarti tanganku. Iki sikil, iku sikilku, iki meripat, iki meripatku, iki irung, iki irungku, iki sirah, iku sirahku, iki weteng, wetengku.
Sebatas niku nggih. Niku mawon tasih mbutuhaken sejatine mripat iku kaya apa. Nggih. Mripat kok sampai bisa ndelok iku jerono apane. Niki kadang dereng ngerti. Padahal niki tasih alam syahadah. Alam syahadah niku tasih jasmani. Alam syahadah manusa cek jasmani. Nggih. Niki dereng sampai detail rambutku ya apa kok iso modot. Padahal rambutku ora ana godhonge. Rambut iku lho. Iku nek dijabut ora kena dincep neneh. Nggih. Ya mboten. Iki dereng mahami dereng. Nggih. Namun sebatas iki rambut, iki kuping. Lah kuping kok iso krungu jirono apane? Ora Bapak. Niki tasih dereng ngerti. Masa niku wis dingerteni kuwabeh mergo ning perguruan tinggi jurusane jurusan apa biologi. Ilmu manusia, ilmu binatang, ilmu tumbuh-tumbuhan, mengerti sampai detail pun itu namanya masih jasmani. Masih alam lahir, alam nyata. Iku sing durung ngerti jerone rohani, batin durung ngerti. Iki ditakoni apa kowe nek muring-muring kok golek musuh. Nggih mboten? Wong ku nek muring-muring kok golek musuh. Nggih. Wong ku kapane sahabat nek wong wedok kok golek wong lanang. Apa ya ngono? Wong lanang nek sahabat kok golek wong wedok. Nggih. Nek kapane pas luwe kok golek panganan. Nek ngelak kok golek ombe, nek adem kok golek kemul. Nek sumuk kok golek kipas. Lho, iku lho sebabe apa? Niki mboten ngerti sak. Nggih. Yen namung pokoke luwe ya golek mangan ngono ya, pokoke ngelak ya golek ngombe. Wong lanang kaku-kaku ya golek wong wedok. Bapak, niki jero niku mau tasik bisa dirasakno ambek lahir. Bapak, lah nek kula sampeyan pengertian hanya sekedar itu. Kapane sahabat golek lawan jenis, kapane ngelak golek ngombe, kapane ngantuk golek papane turu, nggih. Kapane luwe golek pangan. Nek iku sing sampean urus niku tok ora ono bedane mbek kebo sapi. Aku ki kebo apa sapi lho. Lho saiki deloken pinginamu ku apa? Kebahagiaane awakmu ku apa? Kebahagiaane binatang iku pokok mangane wareg, ngombene lengkap, nggih, turune penak, nggih. Nggih. Apa sitake mau, Pak? Sing sitake iku ya oleh wedok ya oleh lanangan, nggih, sing betina oleh pejantan, pejantan oleh betina. Iku bahagiane binatang. Lah nek panjenengan bahagiane mung trimo mangan ngombe turu laki. Mangan ngombe turu laki, apa bedane mbek wedhus? Ora nek bedane mbek wedhus. Ya senajan pejabat tinggi lho. Ya. Dan ini kebahagiaan hidup di dunia ngono kuwi ya padha mbek wedhus to. Nggih. Aja ngamuk lho. Aja ngamuk lho. Lan kudu mengenali dirinya. Kalau mengenal dirinya nanti akan kenal kepada Allah. Bapak dewe-dewe
Binatang kumawon ya werna-werna. Bagiane kala jengking nek oleh wong sing dintup nggih. Bar nguntup ngono bahagia. Nggih mboten. Bagiane ula nek oleh cokotan. Nggih. Bahagia. Nggih. Bagiane binatang buas nggih nek menang gelut. Nggih. Binatang buas niku nek menang gelut niku bahagia. Lah banjur terus malaikat. Malaikatku bahagiane apa? Bahagiane nek saged nyawang Allah Subhanahu wa taala. Saged melihat jalalillah, saged melihat jamalillah, ku malaikat bahagia. Iku sanes menungso. Setan piye? Setanku bahagiane nek iso nyasarna wong. Nggih. Wong bisa musyrik, nggih. Wong bisa nglakoni maksiat, wong bisa direka daya. Niku setan bahagia. Lah nek panjenengan niku kok mempengaruhi wong sampai dadi musyrik, mempengaruhi wong dadi tersesat, mempengaruhi orang jadi tertutup hatinya kok bahagia, ya padha mek setan to. Dene kok sampean kabeh menungso kok senengane nek wis nglarani wong merasa bahagia. Para bapak ana wong kok pengen wong liya ku diwehi obat-obat sik gendeng. Ya. Duwe obat-obat sik apa ngetokno duwite kaya wong gendeng wis niku ya ora ana bedane ambek kala jengking ambek ula. Nah, para bapak niki terus ditelusuri awake dhewe, ditelusuri. Kapan wis ngerti banjur batine manungsa iso neliti kebahagiaanku apa? Kebahagiaanku nek wis iso ibadah maring Allah, bisa ngerteni maring Gusti Allah, luwih-luwih saged meningkat bisa nyawang Gusti Allah. Iki wong iku padha ambek malaikat. Lan aku ku rasa bahagia. Rezekine ku jembar. Rezekine kaya udan. Mulai ibadah ning donya ku sing penting tujuane ya rezekine ben kaya udan. Lha iku rak balik meneh. Balik kaya napa? Men, ya kaya wedhus meneh to. Panjenengan kapane maca apa selawat, aja tujuane ben santer dunyane, aja maca surat Waqiah ben sugih, aja nggih. Bapak, nek balik ngono maneh jenenge balik wong awam maneh. Wong awam. Nggih. Nah, para bapak balike ning donya, nek wis donya ku rak nggih penak leh turu, enak leh mangan, seger leh ngombe, iso duwe bojo pirang-pirang, nek iso ya bojo tuku-tuku gak apa-apa. Lha iku lah ya padha ambek alwedusu wal babiyu. Nah, para bapak, dadi nek bab awake dhewe, bab lintang di langit, bab makhluk-makhluk mencari petunjuk menuju makrifat Allah mboten saged. Niku namung sekedar untuk mengenal keyakinan tentang Allah. Dereng saged makrifat melihat Allah niku dereng saged. Nah, para bapak lan para ibu ingkang minulya. Mane biyen niku nate beda banget wong sing golek dalil nganggo Gusti Allah kangge mengenali makhluk.
ambek golek dalil nganggo makhluk untuk mengenali Allah iku beda banget, syatana. Adoh ora padha. Tiyang niku nek tasih dereng ahli makrifat niku goleki Gusti Allah liwati makhluk niku wau. Apa-apa sing ning langit, apa-apa sing ning awake dhewe, apa-apa sing ning sekitare awake dhewe. Ya bangsane bumbun-bumbun, panganan, barangku sekitare awake dhewe. Nggih. Iku kanggo dalil goleki Gusti Allah. Lah nek wong ahli marifat, tiyang sing pun ahli syuhud niku sing diketoki mung Allah. Nggih, makhluk mboten ketok. Mulane tiyang kaya ngeten niki dalile Gusti Allah goleki makhluk. Niku sinten para bapak? Sing goleki Gusti Allah nganggo dalil makhluk niku sinten? Nek goleki makhluk nganggo dalil Allah niku sinten? Nggih. Bapak ngaji niku sik sak setan ngoten apa tek paham. Kasete diputar-putar bolak-balik ora paham. Ora bapak, wong sing tasih ahli taraqi. Nggih. Niki goleki Gusti Allah dalile makhluk. Nempun ahli tadalli mudun niku goleki makhluk nganggo dalil Allah. Ahli taraqi niki wong sing melakukan perjalanan naik. Perjalanan naik. Perjalanan naik niku jenenge safarut taraqi, perjalanan naik. Perjalanan naik niku para bapak nggih niku wau. Nggih. Nganggo dalil-dalil makhluk terus disertai nggih dengan ibadah yang sempurna. Kaya wingi nika siji dengan azkar, banyak berzikir. Nomor loro riyadhah, melatih nafsu. Nomor 3 mujahadah. Wingi niku. Mujahadah ku merangi nafsu. Zikir niku napa zikir? Zikir ku semua ucapan sing mengandung namane Gusti Allah utawa sifate Allah iku zikir. Napa nganggo subhanallah, napa nganggo alhamdulillah, napa nganggo sallallahu ala Muhammad, napa nganggo ya hayyu ya qayyum, napa nganggo la haula wala quwata illa billah, napa nganggo la ilaha illallah. Niki bapak mulane kabeh thariqah mesti nggunakno niki. Siji kudu enek istighfare, loro kudu enek selawate, telu kudu enek kalimat thayyibah. Niku setiap thariqah mesti enten. Dene liya-liyane tambahan-tambahan. Nah, kalau bapak niku jenenge azkar, zikir tok gak cukup. Nggih. Kula sampean ngwajeki zikir, maca Quran jenenge wirid sing diajeki. Niku mboten cukup. Kok pirang-pirang wong zikir niku isih seneng nglakoni pengadatan-pengadatan sing ndadekno lali Allah. Nggih. Napa pengadatan-pengadatan ndadekno lali Allah. Para bapak kula jenengan wis kadung kulino. Wetengku pun nek luwe, iku kudu golek panganan. Nek wis mangan banjur wareg. Iku banjur adate iku ngarani nek sing gawe wareg iku panganan. Nggih. Jajal mangan wareg
jerone atimu rasa lho, ora muni tok ning lisan, rasa sing gawe wareg Allah ngono. Iso. Kan? Ku jenenge pengadatan. Setiap kula sampeyan niku ngelak, niku terus dombene banyu seger. Niku pengadatane niku sing gawe seger iku banyu. Akhirnya Allah tertutup. Nggih. Saka ati iku tertutup Gusti Allah. Para bapak kapane ngelu tau bene budrek kok waras nggih. Jerone ati terus rumangsa mengakui sing marasno Allah niku lho, angel apa gampang. Dadi rumangsa sing marasno budrek. Baju kula sampeyan adem panas, diarani lara, napa jenenge tipes. Dimek-mek ambek dokter. Ambek mbuh apa sing dincepno kuping ditutuno tul-tul. Batu disuntik bareng ngoten terus panase ilang dadi adem nggih. Pengadatan niku kan rumangsa aku waras mergo priksa dok. Niki pengadatan. Nek wis ngono dadi lali mek Gusti Allah. Pada sejatine wareg iku sing gawe Allah. Sejatine seger sing gawe Allah. Ngelu ilang sing gawe Allah, lara panas waras sing gawe Allah. Tapi kalau pengadatan niku pengadatan. Ora bapak, kula sampeyan awe cilik biasane kapane butuh mangan, mak, mam. Ambek mae disediani mangan didulang. Mak ngombe, ambek mae kekno wedang susu. Nggih. Mak di klambine mak wabeh mae. Lah ngono bapak, mak, bapak, pengadatan koyok ngene iku akhire rumangsa sing wehi mangan, sing wehi ngombe, wehi sandangan bapak ambek emak. Lali ambek Gusti Allah. Yo pengadatan sing koyok ngene iki sing dadekne lupa ning Gusti Allah. Mulane bareng ngono kudu ana jenenge zikir. Zikir kuwi linga ning Gusti Allah. Mripatku ndelok sing maringi Allah. Metengku luwe sing maringi Allah, tak pangani sego wareg sing maringi Allah. Ku jenenge zikir. Nggih. Zikir terus eling maring Gusti Allah, terus dibarengi maneh ambek riya. Ndutin nafsi, ngelatih nafsu. Lah ngelatih nafsu niku napa? Nafsuku dilatih supaya gelem nglakoni ibadah-ibadah sing dianggep abot. Nggih. Ku dilatih terus, nek mboten dilatih abot. Nggih. Ku riyadhah. Ngaji niki para bapak abot nek mboten dilatih. Jamaah para bapak abot nek mboten dilatih. Poso para bapak abot nek mboten dilatih. Ada perintah Tulungagung poso mrenten sing poso. Iki abot nek ora dilatih. Dadi riyadhah melatih nafsu niki supaya mampu melakukan ibadah yang dirasakan olehnya berat. Luwih-luwih para bapak, para ibu, nek ibadah iku bentuke ngetokno duit. Estu. Ibadah bentuke ngetokno duit. Para bapak niku abot kudu dilatih. Latihane Tulungagung, ngaji ngeten nyemplungi kotak. Latihan saka titik apa titik. Ya nyemplungi 100, nyemplungi 500, nyemplungi 1000, nyemplungi 2000, nyemplungi 5000, nyemplungi 10000 nggih. Sampeyan delok sing 100 ana apa gak?
Ya ana kuwarang-arang menuju panen bae niku. Para bapak ini kan melatih. Estu mursyid niku nek nglatih murid nek wonge sugih. Kadang dijaluki kathah para bapak. Sing jaluki iku 5 miliar. Nggih. Napa mboten kemeng dah sampeyan. Sing jaluki 10 juta. Iku sak temen iku nglatih riyadhati nafsi. Supaya nafsu iku mampu melakukan ibadah yang dianggap berat, sing dianggap abot. Kan waca nggih tengene kitab niku karangane Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Terus bapak enten guru mursyid niku sing bandane muridku dijaluk kabeh. Kadang dijaluk kabeh duwehno wong fakir miskin, kadang digunakan apa sing bermanfaat, enten kadang dibuak ning segoro. Nggih. Iku nglatih, nggih. Supaya napa? Supaya nafsu niki mampu melakukan ibadah sing dianggap berat. Nggih. Ya beratnya ndi penggawean sing berat mungguin nafsu niku luar biasa imbalane para bapak. Imbalan apa surga, apa imbalan keselamatan neraka, apa imbalan kedekatan kepada Allah, luar biasa. Imbalan. Ku nek sing butuhno imbalan. Nah, para bapak, pirang-pirang wong sing ahli maksiat nemen. Wis kabeh maksiat tau dilakoni kabeh. Nggih, nopo masalah zina, masalah nopo dilakoni. Akhir piyambake ngimpi rumangsane kiamat teko, nggih. Lho kok zakare, ngerti zakar mboten? Nen? Niku modho dadi ula. Bareng modho dadi ula raine ku disembur. Dadi sembur ku wawak sekujur dadi areng kabeh. Nek pancen besok ya ngono iku. Titenono sing gawene selingkuh ora ndang tobat. Nggih. Besok ra ikune dadi ula. Nggih. Tenan, nek mun nyokot ngoten awak dadi areng. Nggih. Insyaallah. Wahid terus pundi wedi wajri. Bareng wajir niku terus tobat, nggih maca istighfar. Nggih. Lakoni ibadah gak leren-leren. Lu akhire para bapak masyaallah. Lah tingkatane surga yang sangat tinggi, nggih. Oh bapak, apa sedekah? Nggih. Sedekah suatu saat dicoba mbek wong emis. Wong emis iki mboten sekedar wong emis tapi waline Allah nyoba. Wis ora ndek apa-apa babar pisan kejaba pakaian sing nemplek ning awake. Lha kok wong fakir niku wong emis sail wong njaluk niku muni aku njaluk sampeyan ya panganan sing cukup tak nggih mangan sedina. Nggih, biasane wong emis sampean wae pira? 1000, ya cukup ngemangan sedina. Langsung dina. Krana ora duwe para bapak, klambine dicopot. Duweku mung iki wis iki pekan. Lho sebab iku para bapak diampuni mbek Allah Subhanahu wa taala, akhir diangkat dadi waline Allah. Sedekah abot. Nek panjenengan karek klambine sitok saring sitok terus klambi dijaluk muni ampan piye? Duweku iki tok mbok jaluk. Tak mesti ngoten. Nggih. Mohon para bapak. Nah niki ngelatih. Nomor telune mujahadat. Wingi lho Pak,
Sing hikmah sing wingi lho khidmatin. Iki isine adzkarin wariyadotin wa mujahadat. Mujahadah niku napa? Mujahadah niku ngetokno sifat sing elek diganti sifat sing apik. Terus pundi biyen niku medite ku ditokno diganti ambek loma. Biyen niku serakah jenenge khirsu, serakah ning donya diganti ambek qanaah. Nggih. Qanaah nrima. Biyen niku ghadab muring-muringan diganti ambek sabar. Biyen niku riya diganti ambek ikhlas. Biyen niku takabur, sombong diganti ambek tawadhu, andap asor. Iku jenenge mujahadah. Pirang-pirang wong muni mujahadah merangi nafsu. Iku lho maknane ya apa? Nggih. Jelas iku maknane ya apa? Maknane nggih niku wau mujahadah, merangi nafsu niku ngeten. Sifat sing elek dibuat diganti sifat sing sae. Istilah sifat sing mazmumah yang tercela dibuang diganti dengan sifat mahmudah yang terpuji. Bau tak terangno medit diganti loman, takabur diganti tawadhu, ghadab diganti sabar. Baca terus. Niku jenenge naik para bapak, naik. Nggih, naik. Nah niku naik niku sing gunakno dalil makhluk. Mengetus naik sampai tekan tajali, nggih. Af'al sampai tajali sifat, sampai tajalil asma, sampai tajalil zat. Tajali ku ngetok weruh date Allah. Nggih. Kalau bapak nek wis tajali zat nggih niki wong wis ora ndelok sapa-sapa, ora ndelok apa-apa kejaba mung ndelok Allah. Niku jenenge makom fana. Niki wis puncak niki, Pak, puncak niki. Makom fana ku makom sirna melihat apapun selain Allah. Iki kene darane makom jam'i. Makom jam iku makom kumpul ambek Allah. Niki nek makom fana tok niku belum sempurna. Wong sing kaya ngeten apa tumindake apa jare Allah. Piyambake ora duwe, ora weruh, ora napa-napa, ora iso ngatur awake, apa maneh ngaturmu murid, mboten saged. Pemane ngatur murid, bimbing awake mboten saged. Niki wis kaya bayek ning pangkuane ibu. Apa jare ibu? Apa jare Gusti Allah? Nek wis koyo ngono enten safar tadalli. Safar tadalli ku perjalanan turun, mudhun. Nggih. Nek men mudhun mengke para bapak saking tajalil zat mengke mudun tajalil asma, tajalil sifat, tajalil apa niki nembe weruh maneh teng makhluk. Nggih. Di samping nyawang Allah ya nyawang makhluk. Iki wong jenenge wis stabil. Nek wis tekan kene disebut makom farku utawa makom bako. Dalam perjalanan munggah niku dalile makhluk. Nggih. Tajali ngetok iku sik peparinge Allah. Bapak nek wis perjalanan turun iku dalile Allah. Ngono. Allah dalile ku Allah, sing nuduhno ku Allah. Nggih. Nek munggah niku sing nuduhno ku makhluk, nuduhno goleki Allah.
Nek wis tekan kono banjur mudhun dalile nganggo Allah goleki makhluk. Nek wis tekan kapan delok Allah ya delok makhluk, nek delok makhluk ya delok Allah, jenenge makom bako. Iki para bapak baru dia ini adalah punya wewenang dadi mursyid, mengatur, membimbing murid. Para bapak dan para ibu, di wau nek pitakun, kapan to Gusti jenengan boten hadir kuatik goleki barang. Leh boten hadir niku kapan? Mboten nate mboten hadir, kuatik goleki. Nggih. Kapan jenengan nate tebih? Mboten nate tebih. Kok mboten nate tebih kok golek barang sing nyedhekake jenengan iku napa? Nggih. Niki Bapak wong sing pun ahli makrifat sanes kula sampeyan. Nggih. Ora Bapak, Gusti Allah ku gak tau gaib. Nggih. Hadir terus. Lane wau latihane Allahu mahi. Allahu nadirun ilayya. Allahu syahidi. Allah ku bersama aku. Allah tuh selalu melihat aku. Allah selalu menyaksikan aku. Hadir terus mboten ati raib. Nek makom hijab kaya kula sampean hanya sekedar meyakini. Nggih. Dereng sampai melihat. Bapak kapan wis melihat membenten. Nggih. Benten kali sekedar meyakini. Lane Gusti Allah mboten gaib. Para bapak zamane Raja Harun Ar-Rasyid. Raja Harun Ar-Rasyid niku khalifah teng negeri Baghdad nggih. Jenenge Harun Ar-Rasyid niku lihtinge gesange niku sak lihting kali Imam Maliki. Imam Maliki waktu niku negeri Baghdad niku kekeringan. Iki sampun bertahun-tahun mboten jawah. Sawule Indonesia iku gak tau tiga, rendeng terus. Iku mboten tiga terus. Nggih, masa kemarau kering. Akhirnya terus pundi berdampak kehancuran bangsa. Di bangsa Baghdad, rakyat Baghdad pada sing mati. Nggih, kehausan, mati kelaparan pun kata sing kebakaran. Walhasil hampir hancurlah Baghdad. Akhirnya Harun Ar-Rasyid niku perintah supaya wong-wong nglakoni salat istisqa nggih teng padang pasir. Pun kono perintah raja para bapak berangkat padha salat istisqa. Sampai dilakukan berkali-kali mboten enten turun hujan. Nggih. Ka ono udan. Ngoten para bapak dari daratan padang pasir tiba-tiba enten wong tuwa nggawa anak wedok telu. Anak wedok telu iku sik cilik-cilik, wajah iku mencorong-mencorong. Cah wedok. Terus lungguh teng embung, teng dalan kanggo liwate warga Baghdad. Nggih. Kanggo liwate warga Baghdad dateng padang pasir. Lungguh teng tengah dalan. Wong papat niku bapake mun sepuh, masyaallah. Klambine gembel, wajahe rusuh penuh debu. Awake nggih ngoten kuru. Para bapak kotor,
Ku setiap enten warga Baghdad niku liwat nggih. Uluk salam, assalamualaikum, dijawab waalaikumsalam. Liwat maneh, assalamualaikum, waalaikumsalam. Mung teng tengah dalan. Terus akhirnya takon dateng pengarepe niku, nggih. Pengarepe warga Baghdad niku lho. Ditakoni, "Wahai kaum, penjenengan kok sami teng padang pasir niku enten napa?" Nggih. Anu nyuwun teng Gusti Allah dengan cara salat istisqa nyuwun jawah, nyuwun diparing udan. Lagi Baghdad niku ketelatan udan mung dangu. Lu jawabane wong tuwek niku, "Napa Gusti Allah niku nate ninggalaken kota Baghdad pindah teng padang pasir, kok sampean goleki teng padang pasir?" Paham Pak niki? Paham? Lah iya apa Gusti Allah ku pernah gaib niku ghibta niku wau ghibta. Apa pernah gaib Gusti Allah di Baghdad? Kok sampean njaluk donga kok teng padang pasir? Nggih. Napa mboten sak mestine wa ma'akum aina ma kuntum. Allah itu bersama kamu dimanapun kamu berada. Kamu di kota Baghdad, Allah ada di sana. Kamu di padang pasir, Allah ada di sana. Wa ma'akum, Allah bersama kamu terus dimanapun kamu berada. Bahwa bima ta'maluna basir. Allah itu dengan apa yang kamu lakukan, Allah itu melihat, maha melihat. Lapo ate ning padang pasir barang. Nomor Bapak, niku ngadi makrifat, nggih. Nggih, sampean nggih nek kapan salat istiqo niku masjid napa teng lapangan? Napa ning lapangan? Ning lapangan ku suwe masjid gak kotor. Napa kok kotor? Mergo wong istisqa kudu ngajak kebu, ngajak wedhus, ngajak sapi. Oh sampeyan istisqa muacak kok nganggo klambi seragam PNS. Kebune gak dijak. Sapine gak dijak. Ngenteni tekane wong andok ning warung. Nggih. Ya apa dijabahi? Oh Bapak nggih ning lapangan. Lapangan dadi enek biring lapangan ning padang pasir itu soalé ngajak sapi, ngajak wedhus. Lha sakniki gak ngajak ngono kok ning lapangan ku lha apa? Enak ning masjid to. Nggih. Terus Bapak, kula sering teng Madinah ku salat istisqa. Teng masjid, mboten teng lapangan. Bapak gak ngajak sapi. Gak ngajak unta. Nah, para Bapak, akhirnya dawe wong fakir niki, wong gembel niki, para Bapak, sampai kepada Harun ar-Rasyid. Disampaikan Tuan Raja, wau kepanggih kali tiang sepuh, modelnya ngeten-ngeten, nakoni kita. Napa kok ning padang pasir? Apa Gusti Allah tau lunga saka Baghdad pindah ning padang pasir? Gusti Allah kan bareng be awakmu kapanpun dimanapun. Allah ku mengetahui apapun yang kau lakukan. Iku celuun tekakno mrene. Delok kata-kata niku mesti orang yang punya rahasia tersimpan dengan Allah. Ada rahasia. Akhirnya para bapak digoleki, dihadapkan Harun ar-Rasyid. Barang pun dihadapkan terus salaman. Salaman. Aman to dilungguhno nggih jejer Harun ar-Rasyid. Pak Tua pengen kersa ndongaaken penduduk Baghdad niki teng pangeran panjenengan supados paring jawah. Nggih.
Nggih supados jenengan derajat tambah dhuwur di sisi Allah. Nggih, diaturi Harun Rasyid ngoten niku mesem. Nyeluk Harun Rasyid ku dijangkar, Harun. Napa wani nyeluk raja kok Harun ngono iku. Nek panjen sampean betahaken kula ndonga teng Gusti Allah. Nggih. Kula enten syarate. Syarate napa Pak Tua? Nggih, rakyat jenengan sampean celuk dikumpulno dijak tobat bareng. Nggih. Bareng kalih kula. Nggih. Wong awake dhewe kok gak tobat dhisik. Nggih, kengken poso ya ora poso, malah ning warung. Nggih. Ki poso bagus bape penyen tobat, penyen tobat dhisik bareng kalih kula. Tekaken kabeh Pak, nggih, rakyat Baghdad. Terus tobat bareng dibarengi kali wong tuwa niku. Batos sembahyang 2 rakaat cepet. Terus anake telu dilungguhno ngarep sitok, dilungguhno sisih tengen sitok, dilungguh sisih kiwa sitok. Ayo nduk ndonga. Nggih, tangan diangkat ndangak teng langit ndonga. Donga niku indah, meresap di dalam hati. Wong papat niku yo bapake yo anake telu ku kabeh mencucurkan air mata. Nggih. Meleleh air mata. Iki donga sing temanku sampai nangis. Ana donga mbek guyu ku ya. Nek guyu lagi lho. Nangis. Para bapak dereng sampai rampung dongane mun langit tertutup dengan awan tebal. Dibarengi mbek kilat bledek, kilat bledek, akhirnya beres oyok dene ditumpahkan dari langit. Para bapak, nggih, akhirnya Harun Rasyid dikabari, pun Jawa ngoten, wo bungae gak karuan. Wis saiki golek ana wonge golek ana. Wadosi para bapak, nggih. Anake niku lungguh lare 3 niku, bapake iki sujud. Kali utusane Harun Rasyid sing golek niki lho. Dinteni ku gak jegelek-jegelek. Sirah iku mboten diangkat-angkat, sujud akeh teng bletokan. Ngerti bletokan mboten? Engko barudan deres niki. Dadi sing dingene sujud niku bletok ya. Tergenang air. Niki mboten diangkat-diangkat. Terus utusan Harun Rasyid takon ning anak-anake, "Kenapa, Nduk? Bapakmu kok gak ngangkat-ngangkat sirah?" "Pak, bapak kula niku nek sujud niki mboten ngangkat sirah selama 3 hari." Masyaallah. Awake 3 menit wis ngelu lho, Pak. Selama 3 hari. Terus niki balik matur Harun Rasyid, nggih, mergo dereng diangkat sirahe. Nek 3 dina lagi diangkat. Para bapak Harun Rasyid ku nangis, nggih. Nangis. Akhirnya nyuwun ning Gusti Allah kemurahan dari Allah, kelonggaran rezeki dan lain-lain dengan barokah wong fakir niki. Nggih. Mulane aja sok ngremehno, padha-padha menungsane. Walaupun didelok iku wonge tidak ada harganya. Padahal wong sing kaya ngene iku para bapak nggih, niki biasane njaluk dhuwit ya ora bakal diwehi, nek nglampat anak sampean gak ngira dirabekno. Ora diperhatekno. Nggih mboten? Tapi nek sumpah ning Gusti Allah, langsung Allah melaksanakan permintaannya. Para bapak semanten mawon bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa binal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim
minal fitani Rabbi fa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim ba'amidna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani Rabbi bi barakatihim wahdina lahusna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fit. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.